kan fi ahkamil khul'i ing dalam mertelaaken hukum-hukume khulu'. Khulu' iku apa? Pegatan sing diminta oleh perempuan. Cerai yang diminta oleh perempuan dengan mengembalikan mahar atau pengganti mahar yang setara dengan mahar, atau bahkan kesepakatan pengembaliannya di atas mahar. Sing lanang sepakat gak apa-apa. Niku khulu'. Ana wong wedok melaporkan kepada pihak PA, Pengadilan Agama, bahwa suaminya seperti ini, pokoknya wis kaya ngopo ae kula emoh. Lah kenapa kok emoh? Ya wis pokoke emoh kula. Lah alasane wis mboten usah kangge alasan, pokoke emoh kula nyambake. Misalkan ngono ya. Sing wedok terkiwir-kiwir karo lanangan liya, terus akhirnya njaluk pegat, ora ana alasan apa-apa, ora kandha alasan apa-apa, pokoke kula nyuwun kula mboten saged urip kali piyambakipun. Ngono iku kemudian PA menyetujui krana wis diapa-apaan ora gelem, ya wis, maka bisa diceraikan. Nah, kaya ngene iki jenenge khulu' utawa rapak, cara Jawane rapak, rafa. Karena melaporkan dengan mengembalikan mahar atau yang setara dengan mahar. Nek mahar wis ilang, wis didol apa piye ngono iku, maka yang setara dengan mahar atau bahkan melebihi itu asalkan sing lanang juga sepakat. Paham ya Pak ya? Jadi gampangane nek cara wong Jawa nyebut pegat tebus. Ya, pegat tebus. Cerai tebus. Ana maneh cerai iwad. Iwad pegat iwad utawa cerai iwad iku jenenge khulu'. Wa huwa utawi khulu' bi dhammil kha'i kelawan dhamai kha khulu' al mu'jamati kang den titik siji khae, ora hak ora jim tapi kha di titik siji dhuwur, iku mustaqun dicetak minal khal'i saking masdar al khal'u bi fathiha kelawan fathae kha. Wa huwa utawi khulu' lughatan, wa huwa utawi khulu' utawi al khal'u lughatan menurut bahasa iku an-naz'u jabal, menarik, jegol. An-naz'u jabal, narik.
Wa syar'an utai khulu' munggo syara' iku furqatun cerai bi'iwadin kelawan pengganti. Nah, mau cerai pengganti, cerai tebus, pegat tebus, pegat pengganti, cerai iwat, pegat iwat, sebarang. Atau khulu istilahnya macam-macam. Bi'iwadin kelawan iwat, kelawan liru, kelawan ijolan maksudin kang dituju. Bi'iwadin kelawan iwat, ijolan maksudin kang dituju. Fakharaja mongko pengecualian apa al-khul'u khulu' ala damin ing atase getih wa nahwihi lan sepadane dam. Getih berarti getih menungso, wa nahwihi berarti selain wa damin getih apa jenenge tebus dengan kematian, termasuk dalam pengertian ini adalah al-hasyarat, binatang-binatang melata, binatang-binatang apa jenenge, binatang-binatang rumangkang, merangkang dan melata, pokoknya binatang. Maka enggak boleh. Sebagaimana khulu' dengan harta, mengembalikan harta karena apa jenenge apa mau mahar wis gak ono, maka mengembalikan harta yang setara nilainya dengan mahar itu yang disepakati. Tetapi walaupun disepakati nek barangnya mau barang najis gak oleh. Walaupun disepakati nek barangnya mau rupa sembelihan gak oleh. Walaupun disepakati nek barangnya niki wau niku napa rupa arak batang, maka tidak boleh. Jadi kudu rupa bondo sing iso diaji kerta. Ngoten nggih? Kayak mahar kan bondo sing iso diaji kerta. Wal khul'u utawi khulu' pegat tebus, melaporkan, meminta untuk diceraikan dari pihak perempuan. Iku jaizun, oleh menang ala iwadin ing atase liru pengganti. Maklumin kang wis dikinawruhi. Maqdurin ala taslimihi, maqdurin kang iso dikuasani apa ala taslimihi ing atase masrahaken iwat. Barang maupun tempatnya, barang kudu jelas, barang kudu ora barang najis, barang kudu ora batang, ora sebagai dam atau hasyarat. Selain itu tempatnya pun tempat yang bisa dijangkau.
Ora oleh misalkan tebusanku utawa aku mengembalikan barang rupa ini tetapi diambil di sana. Krana mbiyen iku apa? Mahare iku rupa duit 4 miliar. Oh, terus arep pengembalikan rupa duit 4 miliar orang duwe ning rupane anane rupa tanah sing manggone ana ing luar pulau. Wah, aku kembalikan berupa harta, berupa tanah saya yang berada di Papua sana, di pegunungan Pegunungan Jaya apa? Puncak Jaya, Jaya Wijaya, ngene yang sulit untuk dijangkau. Kita iki mikire masyaallah tekan semono. Nah, kaya ngono kuwi ora kena sebab tidak memungkinkan bagi si laki-laki untuk mengambil atau mengakuisisi barang tersebut. Fa in kana mongko lamun ana apa iwat ana iku ala iwadin ing atase liru majhulin kang majhul kang ora kinaweruan kang ora jelas kaan khala'aha kaya yen to mengkhuluk sapa zauj ha ing zaujah ala saubin ing atase pakaian ghairi muayyanin kang ora den tertemtokaken, maka ketika itu terjadi seorang laki-laki kaan khala'aha kaya yen to mengkhuluk sapa zauj ha ing zaujah ala saubin ing atase pakaian ghairi muayyanin kang ora den tertemtokaken, menjadi sesuatu yang tidak memungkinkan karena tidak ada kejelasan, banat mongko dadi tolak bain sapa zaujah bimahril misli kelawan membayar mahar serupa standar. Bimahril misli kelawan membayar mahar standar. Iki tekan masalah talak bain. Ngene. Kalian masih ingat perempuan atau laki seorang suami itu mempunyai hak talak itu sampai berapa? 3. Kalau dia menceraikan istrinya baru 1, dok, sing khusuk sampai ku, dok, gurine kudung jambon sing jambon juga, lha iku guri, melek, jenggelek, iku kenapa iku, Jong? Kenapa iku? Mboten apa? Mboten madin. Iya wingi sore iku, winginane malah aku ndelok ning kelas kono lanang cah loro, wedok cah 5 apa 4. Ning kelase Kang Syihab lanang mok loro tok, Kang Syihab karo sapa wingi. Takon nulis kok durung dilaporno ning aku tulisane. Aku gak tahu ngecek, sekali-kali aku pengen ngecek bocah-bocah. Ternyata kelas kono bocahe sing ora ana, kelas sing sebelah kene gurune sing ora ana. Piye niku? Sebelah kono bocahe mok sithik. Lah wong sak kelas kok hanya ada berapa persen itu. Lah sing sebelah kene gurune sing ora ana. Tanpa alasan. Silakan kritik nego-nego pertanyaan nego-negonku. Gak apa-apa.
ini media untuk lah sampean karena kadang-kadang gak wani silakan melalui mediaku kene. Tapi kudu jujur, kudu dan saya akan menyampaikan juga sesuai dengan posisiku sebagai pengasuh pesantren. Karena mereka-mereka adalah wakil-wakilku, pengurus-pengurus itu. Pengurus, mudabbir, kemudian ketua komplek apa itu menjadi wakil-wakilku bertingkat. Gak apa-apa silakan dikritik karena itu menjadi kewajiban saya untuk benakne. Jong, pindah kene wae ora sangadeg kene. Harapan kene madhep ngalor. Enak iso senden, Jong. Iso senden to iki. Ben didelok karo Mbak Lia. Madhep ngalor ini lho. Nah, iki lho senden iki kon senden kok merono. Kowe takon senden gak gelem senden malah padha karo ngenyek aku iki rukhsah ora gelem rukhsah. Jam madhep ngalor. On. Ngene. Tak baleni iki mulai saka. Lha iku kenapa? Ngantuk. Sami ngene. Seneng aku. Gak usah ngadeg yo. Kan ngadeg tujuane kan ben gak ngantuk. Kan ngono ya. Nah, mriku. Wes ning kene aja ngantuk lho ya. Jong, kene ngantuk tak kei kopi, Jong. Yo. Yo dhuwur. Hoi. Wong lanang iku duweni hak untuk megat pira? 3. Ketika seorang laki-laki tadi itu menceraikan istrinya dengan cerai 1, maka perempuan itu belum pernah dikumpuli, maka tidak ada iddah. Ora ana iddah. Ya. Nek wong wedok durung dikumpuli. Dadi wong wedok sekali mbok pegat saat itu dan belum pernah dikumpuli, maka saat itu juga perempuan bisa menikah dengan orang lain tanpa ada jeda waktu. Paham ya? Kalau masih perawan ting-ting ora tau dikumpuli blas. Kalau perempuan itu min zawatil haidi, perempuan koyok sampean kabeh iki usia haid dan memang haid, pernah haid, maka iddahnya adalah 3 kali sucian. Ya, 3 kali sucian. Kalau perempuan yang dicerai itu perempuan yang tidak pernah haid atau memang sudah melampaui batas haid luas getih menopause, maka iddahnya adalah 3 bulan. Ya toh? Wong orang tahu haid toh? 3 bulan. Kalau tadi kan 3 kali sucian, suci, haid. Sing 3 kali sucian tidak mesti 3 bulan dalam pengertian 90 hari. Tidak mesti. Mungkin suci haid totalnya hanya 25 hari. Mungkin. Dan seterusnya. Tetapi kalau perempuan tadi itu perempuan yang sudah menopause atau memang dia tidak pernah haid kayak Sayyidatina Fatimah Zahra, ya, maka iddahnya adalah 3 bulan. Berarti 90 hari. Gitu kan ngono, 90 hari. Aja mbok hitung 3 wulan niku 28. Tapi 90 hari. Yes.
dalam masa iddah itu, umpamane wong wedoke sing dipegat iku sing koyok sampean-sampean ini kan 3 kali sucian. Selama masa iddah itu maka boleh seorang laki-laki atau laki-laki tadi itu merujuk wedok sing dicerai. Paham Mbak Yu? Iki pahami. Cong. Pahami iki kalimat iki. Itu namanya tolak raj'i. Talak 1, talak 2 itu namanya tolak raj'i. Artinya laki-laki itu punya hak untuk merujuk kembali perempuan yang dicerai asalkan masih dalam masa iddah. Lah nek wis ngliwati masa iddah, perempuan tadi itu dicerai sekarang kok sudah melampaui masa iddah, yaiku nek koyo sampean berarti wis ngluwahi 3 kali sucian, maka laki-laki itu enggak boleh ngerujuk. Angger marani dek, daya kita kembalian lagi ya, kita jadian lagi, nggak boleh. Lah terus piye? Laki-laki itu kalau mau merujuk kembali perempuan itu harus melalui proses nikah lagi, ngono lho ya. Maka eling-eling iki, kalau perempuan itu masih dalam batas iddah, masih dalam waktu iddah, perempuan itu raj'iyah, perempuan yang bisa dirujuk. Tapi kalau sudah melampaui masa iddah, ini namanya talaknya talak bain sughra. Halo. Jadi talak bain iku ana loro. Talak bain sughra, talak bain kubra. Wong wedok sing mengajukan gugat cerai begitu diputuskan oleh pengadilan maka namanya talak bain sughra sing biasa-biasa iku. Sama dengan ketika wong wedok dicerai sudah habis masa iddahnya, di masa iddah mau iku gak dirujuk, entek masa iddahnya, iki jenenge tolak bain sughra. Boleh kembali kepada laki-laki tersebut asalkan melalui pernikahan dan mahar lagi. Ngono nggih? Tapi ya ngono. Bayu. Cong. Ben gak kunangan wong akeh. Ngono. Nek ana wong lanang megat wong wedok. Wagat wis entek masa iddahe. Maka kan gak boleh dong ngerujuk, dek ayo dek kita jadian lagi yuk, gak oleh. Harus melalui proses apa? Pernikahan lagi, harus ada mahar lagi, harus ada wali, harus ada saksi 2. Tapi ora kudu moro PA. Pengadilan agama, ora kudu moro KUA, cukup ngundang waline. Wedok sapa ngono waline, kemudian 2 saksi, kemudian mahar sembarang mahare, cukuplah dengan mahar 1 juta apa 1 miliar ngono ya. Halo? Gitu. Paham nggih? Pegat siji twing. Baik masih dalam masa iddah, kemudian dia merujuk kembali, atau sudah melampaui masa iddah kemudian melalui proses pernikahan kembali, iki jenenge wis duwe pegat siji, wis tahu siji, maka laki-laki tersebut masih punya hak lagi untuk menceraikan lagi sampai 2 sampai 3. Kalau sudah 3 namanya talak bain kubro. Ngono ya? Apa oleh wong lanang itu mau menikahi perempuan itu? Tidak boleh.
Lah kepengin kok. Lah nek kepengin ya kudune ana muhalil. Ning hukum asale ora oleh. Kayak mau, apakah boleh laki-laki itu merujuk perempuan atau istrinya yang sudah dicerai dan sudah melampaui masa iddah? Gak oleh. Lu kepengen ya kepengen ya kudu nikah neh. Nikah neh prosese. Jenenge apa? Bain sughra. Lah nek wis talak bain wis talak telu, maka wong wedok iki jenenge wong lanang wong wedok cerai ngene jenenge talak bain kubra. Ngene iki nduk kowe kudu paham. Karena di masyarakat kita itu sering salah paham. Bahkan winginane ketika tak sampaikan ning pengajian malam setu, itu pun loh ngoten. Rumangsane sing jenenge rujuk iku pokoke bar talak satu ora ndelok masa iddah. Wis melampaui masa iddah. Masa iddahnya sudah selesai, wis melampaui, tetep balikan dhewe. Ora oleh. Gelembukan balikan ini gak oleh. Ini banyak terjadi. Wong lanang megat wong wedok, pegat tunggal marang Jakarta. Terus wis 1 tahun kemudian balik neh, Dik, tak baleni Dik, rujuk neh Dik. Lha wis 1 tahun sudah melebihi masa iddah kok ngerujuk sak penake dhewe gak iso. Maksude umpamane wong lanang iki mau iku megat sing wedok. Dipegat sampai entek masa iddahnya, perempuan iki mau terus akhirnya rabi karo wong lanang liya, oleh. Ora kudu balik ning ngene lanangan iki mau neh. Ya? Paham nggih? Oh no. Oleh wis entek masa iddahe kok. Ora oleh sing lanang terus ngongkok. Lu kan baru talak 1. Saya akan kembali lagi dong, dia dong dengan saya dong. Enggak oleh. Wis wong itu wis nikah karo wong lanang liya utawa durung nikah tapi wis entek masa iddahnya. Ya kudu nganggo pernikahan baru. Paham, Jong? Paham, Jong? Sing gerang-gerang tua lho. Hei. Pengurus-pengurus. Fakih ana fakih. Fakih ana fakih. Gak ana neh ndani kok. Ngene kok njaluk rabi, ora kathik. Amin ana amin. Ah, padha ae. Arif keamanan ana. Rip. Ana. Hah? Betul nonton? Obrak-obrak. Aja alasan obrak-obrak tok acung ngaji acung. Gantian obrak-obrake gantian. Hari ini Arif, sesuk sapa? Sesuk sapa? Ngono. Wonten nggih? Iku talak bain sughra karo talak bain kubra. Paham Mbak Yu? Mbak Yu juga kudu pahami, kudu memahami ini. Kalau enggak memahami, untuk wong lanang naudzubillah min zalik, wong lanang sing mbok goleki mok gantenge tok, mok gagahe tok, mok brengose sing jekete tok, mok wong sugih tok. Belas ora tahu ngerti ngaji, belas ora tahu ngerti koyo ngene. Sementara sampean dhewe angger gontang-gantung, biar kowe. Naudzubillah. Sebab cerai dan rabi iku guyonan ae dadi. Jong. Ana wong dadi bintang film. Dok. Ana wong lanang wong wedok suami istri jadi bintang film. Kemudian di dalam kok suami istri ana wong ya dadi bintang film. Lanang wedok dadi bintang film bukan suami istri. Sing wedok
ya karo bapake. Ya bintang film padha. Di dalam film tadi itu bapake nikahno anak wedok iki mau, ya anake tenan, bapake tenan. Tapi ning film ya nikahno karo si fulan. Ngono, dinikahno karo si fulan di dalam film. Tapi bapake tenan. Film itu kan desain toh, sutradara toh. Aku nikahkan engkau dengan anakku nama ini dengan mahar sekian. Aku terima. Ono dua saksi bener. Yang saksinya itu memang saksi sing wong muslim sing adil mas ngene iku lah. Netepi syarat kabeh wae. Aku nikahkan engkau dengan mahar 5 juta rupiah. Aku terima nikahnya. Dadi ngene Dadi ku. Halo? Jangan main-main, jadi itu. Demikian pula cerai. Di dalam film sang suami menceraikan istrinya. Sing memang di film memang ya suami istri. Di dalam kehidupan nyata ya suami istri. Di dalam film dikongkon menceraikan. Kondo, dek kowe tak cerai. Dadi cerai itu. Rama dan Sinta di dalam ketoprak, misalkan ngono ya. Sing dadi dadak suami istri. Sing dadi Rama ya suaminya, sing dadi Sinta ya istrinya di dalam kehidupan nyata. Walaupun di dalam perketopraan, terus dia ini ngomong, Dinda Sinta kamu aku cerai. Ya dadi cerai. Senajan nyebutnya Sinta cek apa ae kono karepmu. Ya dadi cerai. Jangan main-main dengan cerai. Guyon niku lho dadi. Ngono ya. Cerai sing ora dadi iku cerai sing mukroh. Ditodong dengan senjata. Kalau kamu tidak mau menceraikan istrimu, kamu tak bunuh. Boleh. Dek, kowe tak pegat. Boleh, gak apa-apa. Engko bariku. Gak dadi iku. Oke? Oke, pon. Sik kok PR kok akeh ra karupan menjelang Ramadan kok. Abah mau tanya, satu apakah boleh geledahi lemari pengurus dan apakah ngene iki lho aku seneng aku ana sing kondel-kendel menyampaikan ngene iki. Ngono no. Sakjane langsung lesan. Abah napa asal, Bah? Tanya, Bah. Apakah boleh geledahi lemari pengurus dan keamanan? Oh, boleh, tapi melalui mekanisme. Karena kalian adalah santri, karena kalian tidak punya hak untuk menggeledahi lemari pengurus kecuali melalui pengurus atau melalui abah. Bah, nuwun sewu, Bah, kula nyuwun sak menika panjenengan kula suwun misalkan sekalian beberapa orang dhewean kan biasanya gak wani ya. Tapi beberapa orang sampean bareng-bareng terus sowan ning pengurus Mbah Soleh napa sapa. Mbah, kula mencurigai, Mbah. Niku lho, Mbah. Lemari ini keamanan, Mbah. Lemari ini keamanan winginan iki wonten HP 50 to, Mbah. Misalkan ngono ya, wonten HP 50 to, Mbah. Kula niku, Mbah. Atau laporkan pada ketua pengurus Kang Mada. Atau lha nek iku Kang Mada dhewe sampean laporkan nggone aku. Oh, no. Mbak Nela sampean laporkan nggone Mimi atau Abah. Bah, kula mencurigai, Bah. Ketingale tengene lemari ini Mbak Nela niku wonten surat sak tumpuk, Bah. Surat nopo niku, Bah? Oh, misalkan ngono ya. Surat sak tumpuk winginane niku kula ketinggal wonten Kang. Dadi kudu ana indikasi. Lah nek ora ana indikasi terus angger, Bah, niku, Bah, dipun niku, Bah. Kula nyuwun lemari pengurus dipun bongkar, Bah. Ora kena niku. Ana mekanismene. Kita juga ana indikasi atau ana bukti langsung bahkan. Ini ana indikasi, lho kowe kok ngongkon ngono kenapa, Nduk? Kenapa, Jong? Niku, Bah. Kula rada mencurigai, Bah. Rada curiga. Nggih mboten saged dipun buktekno kados korupsi ngoten niku angel to, Bah, dipun buktekaken. Korupsi nek kaya entut. Malah korupsi nek kaya entut. Ana rasane ana apa? Bisa
bisa dirasakan, bisa diiku tapi ora iso dibuktekno angel. Niku ngoten, Mbah. Winginane jambakipun mlaku ngidul. Ngoten, Mbah. Terus kula nggih ngertos Kang sinten ngoten niku mlaku ngilen, tapi kula tingali saking mriki jebulane nggih ngidul, saged ugi panggihan, Mbah. Tengen-tengen napa SMP, misalkan ngono ya. Wah, niku soalnya pun dicurigai karo kanca-kanca. Oh ngono, ya, bongkar, bongkar aku sing bongkar. Oke? Oke ta ora? Oke ta ora oke? Oke, ngene iki penting iki. Bahkan maha santri kan lho pireh? Abah kan, maha santri kan nanti kuliah. Abah maha santri kan nanti kuliah. Titik. Apakah santri yang sekolah SMP, MA boleh obrak-obrak kuliah? Boleh, 100% boleh kalau ini. Tanpa kudu mekanisme. Mbak-mbak sing kuliah-kuliah iku, maha-maha santri, pada hari kuliah kok tidak kuliah, kalian bebas untuk mengobrak-obrak. Halo? Lo kan sesama santri. Loh, maha dan tidak maha kan apa bedanya? Halo? Maha dan tidak maha itu apa bedanya? Lah kalau pengurus punya kewenangan, misalkan ki mau, Bah, nek mboten ngaji pripun, Bah? Napa dipun takzir apa mboten takzir? Takziranipun napa, Bah? Ngadeg seprapat jam misalkan ngono. Lah niki wau Kang Arif kok mboten ngaji, Bah? Lah obrak-obrak Lah ben dinten obrak-obrak. Lah pancen ndekne rada menghindar. Ngono lho, gentenan ngono lho, keamanan sapa, ora ndekne tok. Gantian. Terima kasih Abah ganteng. Iki nek wedok gregeten tak pek mantu Delok maneh mulih Dek. Iki nek wedok, nek lanang tak sedulurno karo anakku. Tenan. Jadi boleh obrak-obrak, bahkan mbak-mbak kangkang, anak-anak cowok itu loh, cah lanang-lanang cilik-cilik SD gitu. Sering tak kon ngobrak-ngobrak kangkang sing ora jamaah. Goleki kangkang sing ora jamaah semangat anak SD. Wah, belum ayo. Anak-anak ayo cari kangkang yang tidak ikut jamaah, suruh sowan ke Abah ke dalam. Wah, langsung grutuk. Iki piye leh? Masya Allah ngele. Assalamualaikum, Abah izin bertanya, mimpi mati syahid itu pertanda apa? Pertanda orang mati wong kowe urip. Piye leh? Mimpi mati syahid itu pertanda apa? Pertanda bahwa sampean masih hidup. Wis pokoke apik ngono ya. Dimaknani apik. Tapi kalau gadah kitab sing isine niku ribuan makna impen. Nggih. Sing kitab itu dibuat berdasarkan studi empirik. Kan biyen yo ngono. Fir'aun yo mimpi. Ya. Fir'aun yo mimpi. Kemudian Nabi Musa yo mimpi. Banyak sekali ulama-ulama atau nabi atau rasul itu mimpi. Nah, ini juga begitu. Nah, saiki bahkan wahyu iku wis ora ana. Ya. Sing ana iku firasat. Firasatun mukmin hakun. Firasate wong mukmin iku bener. Nah, impen itu juga begitu. Ketika impen iku impen apik, ya, maka menika sangka Allah ar-ru'ya as-salihah minallah
wal hulmu impen elek minas syaitan. Nah, iku eling-eling iku ar-ru'ya as-salihah minallah wal hulmu minas syaitan. Kowe kok ngimpi digudak-gudak karo banci iku jenenge saka setan. Kowe kok ngimpi digudak-gudak asu utawa digudak-gudak pitik kalkun. Utawa digudak-gudak banyak kowe wedi utawa meh dicaplok karo ula apa dicaplok karo apa? Apa niku mau karo apa ula utawa apa niku? Utawa macan. Wah niku wal hulmu minas syaitan. Tapi nek ngimpi apik iku saka Allah. Cirine gampang, tangi-tangi merasa nyaman, merasa seger wae jenenge mimpi apik. Ngono ya. Iku disyukuri wae. Mimpi mati syahid apik ta elek? Apik. Ngimpi ae kok. Ora mati tenan ae kowe kok. Ya apik. Disyukuri ae, disyukuri. Ya. Masya Allah dawane. Pertanyaan kesemini dawane piye? Assalamualaikum Abah, ngapunten surat ini berisi kalimat klarifikasi. Loh. Ana klarifikasi barang apa cah? Bukan pertanyaan. Semoga Abah berkenan membaca. Oke. Jika kereng yang dimaksud adalah kekerasan fisik, loh. Kami tidak pernah melakukan kekerasan fisik sama sekali. Waduh. Baper ya. Namun jika kereng yang dimaksud adalah galak, berbicara nada tinggi, itu terjadi karena beberapa hal. 1. Iki saka sapa? Pengurus. Ya, saka pengurus ini sauga. Saya terus nulis. 1. Banyak dari mbak-mbak gak ngaji atau sekolah tapi ke kantin. Oh, iki berarti saka wong kantin. Saka wong kantin. Bener, obrak-obrak bocah iku. Moro kantin iku modus iku. 2. Rela mboten jamaah atau sholat zuhur asar demi ke kantin. Wandani iku. Obrak-obrak. 3. Abah pernah memberi arahan sendal dibalik. Kami berusaha menerapkannya mulai dari memasang tulisan peringatan hingga melakukan culture shock, culture. Masamu gak iso bahasa Inggris aku iso culture shock. Namun masih banyak yang melanggar. 4. Mengotori halaman PAUD. Membuang sampah sembarang setelah nongkrong di halaman PAUD. 5. Banyak yang bayar tidak sesuai, dalam kurung maling. Masya Allah, aja dodo iku ngaji. Aja nganti nglakoni pelakon-lakon sing ora becik. Lakon wani karo pengurus, lakon maling, lakon ngono iku. Iku terus akhirnya ilmumu iku menjadi musuhmu, padha karo wong ngapal Al-Qur'an, pacaran, maka Quran akan menjadi musuhmu, Nduk. Dilaknat karo Quran kowe. Sampeyan lagi ngaji, proses belajar, proses ngaji, lah kok lakon perkara sing ora apik, sampeyan dilaknat karo kitabe sampeyan. Aja mbok lakoni leh. Kurang lebih seperti itu klarifikasi dari tim kantin. Loh kantin tenan. Kantin bener-bener. Ngapunten Abah, ngapunten juga untuk semua mbak-mbak yang merasa tersinggung dan tersakiti. Oh kantin cewek. Kantin cewek nggih. Mbak-mbak nih. Loh iki lho. Jadi tapi winginane kok, winginane waktu ana sing melaporkan tentang apa? Keras yang dimaksud keras winginane memang saya sudah menyampaikan bukan keras yang namplek toh, bukan keras yang ngampleng ora. Tapi keras yang ketegasan, omongan sing rada kasar. Ya iku ya dimaklumi nek kowe iku
pancene rada kebangetan. Kula kan wis bolak-balik to tentang sandal. Cong. Guyu deh, kon ngadeg kok guyu. Ngadeg dulu. Setengah menit terus nunggu dhewe. Otomatis ya. Oh, rambutmu lho menceng kabeh ku. Lah. Kula kan wis bolak-balik ngomong to perkara sandal. Jong. Cah wedok iku apik, Cung. Nek ngaji ku sandale apik. Nek ngaji. Nek ngaji. Yuk. Nek orang ngaji. Kacau balau. Sandal kacau balau kabeh. Lah ngoten niku sampean-sampean kan wis bolak-balik kula nek mara ning nggone PAUD, ning nggone kantin. Nang niku gumunku iku lho, benaknone sandal kok pendak aku lewat. Gudu lagi pada benakno sandal. Lha terus maulah apa? Maka sebagai shock terapinya, ya shock terapinya bahkan disebutkan tadi itu shock culture. Ya, shock culture budaya untuk benakno sampean memang terkadang perlu sandal itu diuncalkan. Bila perlu ana pring dawa, sandal-sandal sing ora ngono iku lebokno ning gone pring mau sring ben njikuk sing nggon ngisor ben ngetokno siji-siji. Paham nggih? Cocok? Cocok? Nah, jalankan itu. Ngen iki aja mbok anggap kekerasan fisik terhadap sandalmu. Ora kekerasan fisik terhadapmu. Oke? Jalankan terus Mbak Kantin. Oh, ini dukungan moral untukmu. Jalankan terus ini. Mbak-mbak, kang-kang kadek sampean ketok ana. Wis kadek sampean ketok ana bocah buak sampah langsung cekel cek ambil. Oh, no. Bila perlu ya ngono, ambil. Oh, ya. Duk. Buat siji, Jong jikok Jong. Yu jikok yu. Yu, arek sesuk ora? Jikok. Oh. Tapi bar ngono guyu. Jikok. Ya aja. Ngono lho. Oke? Oke? Sandal sing ora diwalik diapakno? Oh, coba buak. Uncalno ning nggon kono lho coba buak. Mateng aku. Kan biasa kan bocah-bocah lanang iki sandal tak uncal marang nggon sebelah kidul kono. Iku bagian saka peringatan, Cung, kowe iku sandalmu ngono. Ya. Dan nek bocah-bocah SD kandhanono. SD kandhanono. Iku aja mbok uncalno ngono ae, uncal sandal cak cilik-cilik. Sandal SD mbok uncalno wis akeh cak SD le. Kandhani. Oke Mbak Yu? Oke nggih? Jadi ini tadi kantin cewek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Abah nderek tangklet dalam sebuah organisasi yang bertujuan kebaikan. Tetapi ternyata di dalamnya banyak madharatnya. Apakah boleh kita keluar? Boleh. Masuk boleh, keluar juga boleh. Kayak mlebu NU terus meh metu saka NU boleh. Tapi ingat ngene ya. Oh, masalah boleh ya boleh kok. Sing ora oleh kan metu saka Islam. Metu saka NU boleh. Sampeyan mlebu Muhammadiyah, metu saka Muhammadiyah boleh. Tapi ingat, siapa yang menuntun kalian? Yang menuntun syariat dan akidah kalian itu siapa? Guru-guru kalian adalah guru-guru dari pesantren. Sing pesantren ini punya guru. Gurunya adalah guru-guru atau kiai-kiai dari pesantren. Sing kiainya itu juga punya guru. Gurunya adalah para pendiri NU. Apa maneh pondok kauman sini. Mbah kula sampean ngakoni aku sebagai pengasuh ta ora?
Lah nek ora sampe tak rabekno saiki suwen tokno ae rapi-rapi. Mbah Maksum niku dawuhe Mbah Sum eling-eling aku ora rido nek ana anak putuku ora NU. Sik tak syarahi. Anak putu. Mantu iku anak ora? Mantu iku batalno ora? Mboten. Ora batal. Mantu iku dadi anak. Dadi nek wis bicara anak putu iku ya tekan mantu-mantune. Paham ya? Yes. Murid iku masuk dalam kategori anak apa ora? Masuk sebab bapak iku ana bapak dhewe wong tuwa, ana wong tuwa dhewe, ana wong tuwa maratuwa, ana wong tuwa ilmu. Paham ya kowe ya? Maka kalian semuanya ini juga termasuk anak putune Mbah Maksum. Bejo kalian. Sama niku bejo ora menangi Mbah Sum tapi dadi anak putune Mbah Sum diakoni karo Mbah asalkan isih gelem marang kuburane Mbah Sum. Iku dawuhe Mbah dhewe. Mondok ning pondok-pondok Bani Maksum. Ya berarti anak-anake, anak putune Mbah Sum. Mondok ning pondok-pondok murid-muride Mbah Maksum sing sanad ilmune munggah tekan Mbah Maksum. Berarti termasuk anak putune Mbah Sum sampean. Angger isih gelem marang kuburane Mbah Sum, kalian semuanya diakoni murite. Amin Allahumma amin. Enak ra karupan ora menangin lah. Malah sing utama kayak ngene iki. Lha wong nek menangi Mbah Sum terus iman wah Mbah Sum ngono. Maklum. Wong roh. Nek menangi Mbah Sum terus wah Masya Allah Mbah. Oh ya maklum. Wong menangi. Lha iki ora menangi, kok sampean bareng ora menangi, kok tetep iman, tetep manut, tetep tunduk, tetep patuh karo Mbah Sum. Iku sing hebat. Paham ya? Apakah boleh kita keluar? Boleh, meh metu kon. Metu saka organisasi apa kon sembarang kono karepmu. Sing penting kudu dipikir kira-kira madharat karo maslahah iku gedhe ndi. Soale diapa-apakno tetep ana, madharat tetep ana. Nek sampean kepengin ora kena madharat sama sekali, silakan hidup di pengasingan. Paham kowe? Ben ora ana madharat sama sekali, silakan hidup di pucuk gunung ora ana menungso tapa brata. Silakan hidup di pulau terpencil yang tidak ada kehidupan di sana. Oke? Oke. Abah, assalamualaikum. Izin bertanya, kalau orang Islam wafat kan di alam kubur pasti ditanya sama malaikat. Ya. Loh, wong mati iku kan asal gak krasa ya. Dong. Kowe wis mben. Kowe sampeyan bakal mati ta urip? Apa 1000 tahun? Urip dhewean ketung-ketung golek sapa-sapa gak ono ngono. Duk. Wong iku siapapun kan bakal mati. Tetapi ketika dia mati, iku ndekne gak krasa nek mati. Rumangsane gak mati. Keluargamu padha nangisi. Ditangisi. Kowe iku batin. Lho lha apa aku kok ditangisi? Lha wong iki lucune ra karuan nek bocah. Ya memang kowe ora ketok iku tapi sampean iso iku dalam wong mati. Lho lha apa kok aku ditangisi wong aku durung mati. Bapak iki lho mati. Lho aku durung mati kok ning ora iso ngomong.
Tapi batin durung mati. Didusi. Ya padha. Lah kok didusi piye bocah-bocah. Aku durung mati kok didusi ning ora iso ngomong. Wes. Bareng ngono diulesi, ya padha. Iki piye karepe aku dianggep mati terus dikai kapuk. Wah, niku. Sampai digotekan kuburan, sampai dikubur. Aku itu durung mati kok dikubur. Bareng wong iki mau apik, malaikat teko greng. Malaikat. Tapi nek wong iki mau elek, malaikat mripate merah greng. Hah? Kaget kowe. Matanya merah. Sapa jenenge? Mungkar Nakir teko greng kaya film buka film. Wedi gak karu-karuan nek wong mboten ndadahi iman. Tapi nek santri ono problem malaikat teko. Oh, Masya Allah, jebulane kula niku men pejakat, kula mboten ngertos sik. Tersadar ketika sudah kedatangan malaikat Mungkar Nakir. Yo, Mbak Yu. Ono, ya. Kalau orang Islam wafat kan di alam kubur pasti ditanya sama malaikat. Ini malaikat Mungkar Nakir. Nakoni ning alam kubur. Ora kuburan, alam kubur. Nek perkara kuburan kan cilik. Terus gue mbok takoni, lha kuburan 2 kali 1 kok. Ana malaikat loro teko iku cukup tapi ye. Iku kuburan, iki alam kubur. Ya. Takoni karo malaikat. Man rabbuka? Barangane kok, iku ning alam kubur. Wong sing ning alam kubur atau alam barzah iku masih menerima kiriman JNE, kiriman paket saka wong urip, ya. Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mukhawwis. Kowe kok lalinan ya, Jong? Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mukhawwis. Nganggo sak. Mayit iku ning kuburan iku kaya wong sing kerem sing njaluk tulung. Ana wong kerem njaluk tulung, sampean rapat dhisik apa langsung nulungi? Halo. Rapat dhisik apa njaluk tulungi? Apa langsung nulungi? Langsung nulungi. Wong njaluk tulung kok ngenteni rapat. Ya. Kalau orang non muslim kan biasanya dikremasi. Apakah itu juga ditanya sama malaikat? Sama malaikat apa? Kalau iya di mana? Wes jawab wes kondom ini alam kubur kok takon di mana neh. Apakah itu juga ditanya? Wong sing dadi ngene lho ya, kowe aja bayangke bahwa apa jenenge iku ora fisik. Iki bayanganmu berarti bayangan fisik. Bahwa wong mati fisik ngene iki fisik, engko tekan alam kubur kan ditakoni karo malaikat didekno. Lah nek wong iku secara fisik wis ora ana mergo diobong utawa mergo dicacah utawa mergo apa jenenge ngopo ngono dicacah mbok kobong mbok sirna dengan sendirinya ngono kaya iku apa ya ditakoni karo malaikat ya ditakoni ya tetep rohnya kan ada. Rohnya itulah yang orang kok terus gun kuburan mau jenggelek. Ngono iku gak mateng aku. Bayanganmu iku fisik iku. Ya kabeh ditakoni. Kalau iya di mana? Di alam kubur, bukan kuburan. Di alam barzah, bukan kuburan. Nek kuburan cepit kecil. Assalamualaikum, ngapunten derek tangledek kalih nyuwun pencerahan bagaimana jika pengurus menyita make up
Tapi pengurusnya sendiri masih memakai make up Sita. Yuk. Pertanyaanku jawab tegas. Sing ora roh aja jawab. Kowe nek ora roh kok njawabi, berarti kamu asal waton Suloyo. Tapi nek roh silakan jawab. Apakah pengurus juga memakai make up? Oh, akeh jawab ngene kok pengurus memang menghindar saka ndi wae. Silahkan punya make up tapi ojo dinggo. Loh, perkara duwe ya ora apa-apa ta ya. Iya, sapa ngerti sampean didadekno putri do, Mas. Didadekno apa? Penerima tamu ning gene mantenan. Kok terus dipupuri kate kuandel ngene kok terus diki apa? Hah? Dikai geteh pitik sret ngono kok. Masyaallah. Dadi duwe ora apa-apa, aja dinggo. Ngono lho ya. Sapa winginane kok sing livenan tak kon busek ya. Lho kek livenan, Nduk. Nggih, busek. Ya tapi aku ana sing kliru. Lho, kowe nganggo lipen? Mboten kok. Lha iku nggih apa sing meling-meling busek. Anggo meling-meling. Dikai meling-meling tak kon busek. Wes, tapi aku tahu kliru nek. Lho ki nganggo lipen niku? Mboten, Pak. Nganggo meling-meling. Nggih mboten. Ya wis. Asli jebulane. Jebulane ana bocah wedok sing lambene wong asline abang. Ono ya? Kaya geteh ini. Nganggo ini keliru ya. Lho bocah cilik kok lipenan. Yo kowe nganggo lipen. Mboten, Mbah. Nganggo iku apa jenenge? Apa lah sing meling-meling apa? Libras. Lip. Hah? Lip. Font. Asbah niku pokoke meling-meling. Ora kena, pokoke ora kena. Wedaan ya wedaan yang sewajarnya, wong panjane bocah santri kepengin wedaan ya ora wedaan silahkan sewajarnya. Aja kok terus wedak FIFA cap, wedak FIFA sak-sakan nomor 5 mbok nggo kabeh. Aja. Assalamualaikum Abah, izin bertanya, si A kehilangan pulpen Hitachi C. Kemudian si B menemukan pulpennya si A. Tapi si B tidak tahu kalau itu pulpennya si A. Loh, lah orang ngerti nek pulpennya si A kok. Ngerti nek A kehilangan pilih. Lalu si B memakai dan meminjamkannya ke si D. Loh, C durung ngono lho C. Lagi A karo B ketekan D dan meminjamkannya ke si D. Tapi si D malah menghilangkannya. Kemudian si B marah-marah. Lalu si B minta gantikan uang senilai 10.000. Kemudian si B memakai uangnya untuk membeli jajan. Aku bayangke bocah iki kok nulis cerita, iku ceritane tulisane iso sak buku toh, ceritane pendek. Ceritane pendek, tulisannya Dayo si A, kemudian si A, kemudian si B, kemudian si N, kemudian si A kehilangan pulpen. B nemok pulpene A. Ning ora roh niku pulpene A. Ngono mau ya? B disilih karo C, pulpene disilih karo D gak ono C. Dia ini gak seneng C. Disilihno D. Dadak dilangno ngijoli ta ora? Ngono gak mun sik. D lho ngijoli ta ora? Aku jadi pertanyaan nih, lah apa kok tekan bakas A barang? Lu langsung B rak kena no. B nemok pulpen. Ya pulpene sapa ae wong ora roh kok. Kan ora roh iki.
Muni akilangan. Lah kok roh nek akilangan? Jajal lah pikir. B nemok pulpen, pulpene disileh karo D. Mencolot ae wis ora ono A ora ono C. B nemok pulpen, pulpene disileh karo D. Ndadak ilang. Ilang. Terus B menuntut pulpen kok ilang iku piye? Iki ana dua iki berarti satu bab luqata temokan ya. B nemok pulpen. Halo, pertanyaan saya masih ingat bab luqata? Kalau menemukan pulpen, apa kewajiban B? Atau hak? B punya hak untuk mengambil pulpen tersebut dan mengumumkannya, kewajiban mengumumkannya, atau meninggalkan pulpen tersebut dan melaporkan kepada yang berwenang. Pulpen temok serahno nggon pengurus. Pulpen ditemok serahkan nih Pak RT. Itu kalau barang-barang emreh. Kalau barang-barangnya itu barang-barang sing rada gede, menemukan emas sak kilo ngono ya, ngene mau umumkan nggon sampaikan kepada Pak Polisi, sampaikan kepada lurah, Pak Kepala Desa, atau diumumkan sendiri. Barang siapa yang merasa kehilangan emas ngono tok, aja ngandakno sak kilo. Silakan hubungi saya. Diumumkan selama sekian hari, sekian bulan dan seterusnya. Kan ada toh barang-barang yang mewah, barang-barang yang berharga tinggi sampai 1 tahun. Nah, kemudian baru boleh memilikinya dengan mengembalikan kalau ada yang merasa memiliki, ditemukan yang memiliki. Nek barang emreh, misalkan kayak nemok gedang goreng piye? Pangan tapi syaratnya ngijoli nek ditemukan sing duwe. Ra ngono to nggih? Atau orang mbok pangan ya ora apa-apa. Ora ngijoli wong ora mbok pangan. Tapi nek mbok pangan syaratnya syarat ngijoli. Sama dengan pulpen. Pulpen yang kamu temukan ini umum non dhisik. Biyen ana mafqudat saiki kok gak ana. Tolong pengurus sekretaris siapa tolong ditulisi mafqudat ya, mafqudat deleh niku tembok adaan cilik niku adaan koyo keranjang ada buku ngene lho, keranjang ada buku roh kowe. Nah, dideleh nggon pinggir tembok ditulisi mafqudat. Siapapun menemukan barang apa yang empreh-empreh taruh di situ. Nemok pulpen, nemok duit 100, nemok duit 1000 taruh di situ, duit 2000 taruh situ. Sing merasa memiliki silakan diambil, silakan mengambilnya. Barang empreh kok. Daripada sama nemok pulpen mbok nggo dosa. Oke? Halo B, sing nemok pulpen mbok nggo dosa. Sedurunge mbok umumkan. Maka jangan dipakai, umumkan dulu. Setelah diumumkan sehari, 2 hari, 3 hari kok tidak ada yang merasa memiliki, maka boleh kamu pakai. Tetapi setelah kamu pakai kok ternyata datang yang memilikinya, itu punya saya, buktinya begini-gini, ya kamu harus nempoi. Ngijoli lah, pulpen montek sih. Pulpen mbok nggontek, iki joli. Lah kok oleh si B malah dipinjamkan D, wong nemok ora diumumno kok malah dipinjamkan. Iku jenenge minjam barang, meminjamkan barangnya orang. Boleh apa enggak? Tidak boleh. Paham ya? Tidak boleh. Kowe nyewa mobil terus mobil mbok sewakno wong, gak oleh. Harus seizin orang yang punya. Paham nggih? Kowe nyileh barang mbok silehno wong liya gak oleh. Kudu seizin wong sing duwe barang. Yo. Dibocah kok padha umplek karepe dhewe. Kowe nyileh barang gak oleh disilehno wong liya kecuali atas seizin yang punya barang. Oke? Disilehno D
ngilangno. Kemudian si B marah-marah. Lha kok marah-marah lha apa? Dudu barangmu marah-marah. Lalu B minta gantikan uang senilai 10.000. Kan kok enak tenan. Kemudian si B memakai uangnya untuk saenake dhewe malah bandane wong liya kok. Ora oleh. Pertanyaannya apakah boleh uangnya untuk membeli jajan? Gak oleh. Gak oleh. Masya Allah, wes. Agak karuan. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngene mau mbok rekam. Engko iso di. Lah kenapa sing mau kok gak iso live? Apa? Apa nih? Visi. PC yo. Ono PC. Personal apa? PC apa? Compact. Personal komputer. Jeng kok isi ngono.